Sedina kaya setahun Rana rene kaya wong bingung Rena wengi tan bisa turu Amung tansah mikirke siramu Pewayanganmu katonge netra Jebulane iku mung rasa kangenku kangen minangka dadi kangene awake dhewe karo bumi alma mater, Gong. Heeh. Ngono Mas. Heeh. Dasare SMA Negeri 1 Nganjuk wis menyetak wong-wong berhasil, mencetak wong-wong sukses ora mung miguna tumrap diri pribadi ning miguna tumrap wong akeh. Kok iso ngono? Ah, mau Pak Panito ning sambutan sore mau dawuh piye? Wong sugih karo wong sukses ki beda ya ta. Yen wong sugih ki wong sing akeh hartane titik. Ning yen wong sukses kesugihane dienggo migunane tumrap bebrayan agung ngono. Heeh. Mula awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang Bapak Kepala Sekolah Pak Asop, Pak Maryono selaku waka sing wis bot repot lan kabeh panitia. Heeh. Adik-adikku OSIS tanpa ana pitulungane tim di balik layar ora bisa acara berjalan dengan sukses le ngono. Uga iki disiarkan langsung lumantar live streaming Asta Brata Media. Oh ngono, muga-muga dadi tamba kesel ana ngancani. Mula sapa-sapa mugi-mugi karenan ing penggalih ngono. Uga matur nuwun kanggo para donatur sing ikut andil dalam mensukseskan pagelaran malam hari ini saka Hong Kong, saka Belanda. Sapa-sapa iki Lis Maswal, waduh jenenge Widayati Broto Atmojo. Saking Hong Kong Bu Yuni Gatik kalian Bu Cynthia Jesi. Matur nuwun netizen pendukung apa ki? Acara. Matur nuwun. Dibuka nganggo sing mat-matan, dikendani sasanane ben lagu-lagu sawetara mengko tutuk ning kutha aja esuk-esuk bare beres. Ngono ya adewe ngomong ngono cah cangguri seram ndak percaya. Alah panggah tengah papat ngono. Ndak percaya panggahan. Ndak, wis to tenang. Mas Heru, kasengseme Mas Bayu. Dalem anggitanipun Mas Bayu. Pun mukadimah wonten ing season gara-gara mengko didhawahke langgame Karbentik Cinta. Ngono, Pelok. Pelok. Eyang. Nggih. Monggo Mas Heru, pucung bawanipun. Anggitanipun Mas Bayu. Yuk. Kang tak tunggu Jumat dule
dalu kang tak tunggu jumeduling wanci dalu. Wes sorote kang padang sorote padang. Terus nanging datan hanyut lapi padang ning ranyu lapi Mas. Apa kuwi? Monggo. Lanjute. ora liya amung kejaba rembulan Kasengsem monggo Dik Cinta. Dados. Wanci ratri Oh, ya. aku tansah nganti ati sorot kang padhang nanging tanyapi gandrung nyawa tak pandang nganti ilang yen nganti ilang pikir aku dadi lambrang lamun grahana kuning Jumedul citramu mong lumayang saya endah rinumbuhan lintang-lintang nerajele kasangsam anggon tak umpamake wong bagus ngagen nyampe saya pantes lamun nganggo bis kuning sapa wae mesti bakal pengin nyanding yen ra kelakon ning ati dadi komeng sejatine rembulan tak karepke lamun dan ngeri endahan nyang sepake
tansah nganti-anti sara kang padhang nanging pan hanyulapi gendrong nyawang lak pandeng jo nganti ilang yen nganti ilang pikirku dadi lambrang lamun grahana kuning dadi abang wanci jumadul citramu lumayan saya indah rindu bukan lintang-lintang nora jeleh kasengsem anggon punyawang Manen pamanut meneng tak umpamake wong ayu lambi kuning saya pantes saya pantas lamun nganggo slendang kuning sapa wae mesti bakal pengen nyanding yen ra kakon ning ati dadi komeng sajatine rembulan kang ndak karepe lamun dateri endalan nang semake ibarate mega kang pecah pamore sang jonganti kendhat nyawang slirane matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara dik niken nembang ya nduk ya Ya, apa ye nembang apa ye apa ye? Sembarang. apa sing musik lho Sing musik. Apa ya? buyuh kono Sing mirsani lho Mas ibu-ibuke jek kathah lho. oh nggih niku wah tirakate jos daya kok Nggih. napa Bu nemu apa nemen kok kabeh disebutne engko tuku kaset e Bu nggih napa ayo ngadeg ta ngadeg Mas Pri Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Tasian. napa nggih Ada 6.000. Waduh masih banyak Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. gegere perkara apa Mbah perkara apa mau. apa nembang apa Monggo sing enek engkik-engkike ae. waduh engkik Aku udah lama ndak diengkik-engkik. gah aku ngono kuwi ya Ndak ini lo udah lama ndak pargoi. oke no
dipargoikan no. Apa wis monggo. Apa ya? kersa. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Em Kok nyaprut iki nyapa kok iso nyaprut lho. urung kula bae. Oh. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja, Sundamani aja. Ini lagu spesial buat anu Dargombes. Dargombes iso Dargombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utun ae. Bakul kok. Dargombes sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren Sopo belas. sing jenenge tekeke? Ndak aja mbok rungokne ngomongan cah-cah. Elek siap. Yuk Cundamani Masteris. Bes. Bes. Ser. Yuk.